rohari mami mas miraku warta dase motan urung layon ya hae ya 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 oi duit kusluku padha ela-elo sirama menyang Solo luwe payung mudha wana-waning karetan ana ulane to prawan-prawan koretan kacek sithik milih randane ya
rasane kaya ngene awong barang sinden pirang isin tak lakonane sumilir banyu segara isih budak banyune kali tapi keneng ati lara nganti judek setengah mati rek orek motor mabur gede rodane golek bojo segede dhuwur penak rasane ya cis motor mabur gede rodane golek bojo sing gede dhuwur penak rasane rangkota punine tekek dewa garing jenenge kaplek sandal kayu jenenge taklek sabagus metu bengi jarene peta melek ya Suku pato ela sirama menyang Solo lele payung monto aja dino loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit ya ger pakmu nyata endah ing kutha Semarang jero kutha Candi Baru kaendahan rantangane anggo jalan yang semake di gunung kiwane bengawan papan patunan papan gunung pembangunnya kota ya endah Semarang endah kota Semarang
tuwa Semarang Jogota Candi Baru kepada endahan tegaklan alami cahayang semakin agung kurangi gunung iwane bengawan dengan pasabinan mangku palabuhan ake papan pikunan pembangunan kutha saya Semarang indah kutha Semarang ya Ledrange kijeng miring Kang Sumande ngamung tansah eling ya wong bagus aku ngenteni kekamu marang mega ing angkasa Kang Mas sontakone pawartamu wong bagus sumadar rasane ngati lintang-lintang iwi-iwi Kang Mas nganteni bulan dadari mono janjiku disekseni ameka kartika kairing rasa tresna asih yene tawang ono lintang jarake panganyongklang marae ngigel macan mangap megap ucap kanong kalia kiprah wis cocokan gunareyan pranyotot gawe gembira ayo sudah dadi lek do ditambani uyung amangan radoyan rasena tolak ngomong bingung mongko do warung
kusuma ayu ora trenyo sawangan iki awakku sing lemu lelan ana pamit mulih meski kula yen dite jodone moga enggal antuk sulih wong sing bisa ngateni srirane nanging apa jroning ati benjang dika wong sing tak tresnani nanging padha kados putih yen kawula sagremong lampahi mung semene atur puji karya raja eman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung disia-sia ayo kondur bebarengan ana dalan aja do tukaran ayo kondur bebarengan canom-noman aja do tukaran sumilir ka ijo royo-royo tak senggo penganten anyar bocah anom penekno blimbing kuwi lunyo penekno kanggo masuk dodo tira kumitir bedaing pinggir camono Jumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah ore royo-royo tak senggo penganten anyar bocah anon penekno blimbing kuwi lunyo penekno kanggo masuk dodo tira kumitir bedae pinggir damono Jumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah ore apa piye nglelan ana pamit mulih mesti kula yen bete jodone moga enggal antuk sulih ayo bali wong sing bisa
duweni slirane nanging apa jroning ati benjalan dika wong sing tak tresnani nanging padhe kados pundi yen kawula sadremong lampahi Allahumma sholli wa sallim ala ana wis pamit mulai kok njaluk selawat ya Mas. Sayo lek do Bali. Ya gara-gara sampean, Bro. Gara-gara sapa iki dadi kabeh lho yo. Saya tambani ngono garingang wae. Ya kesenian kuda lumbing kami cukupi sekian dulu. Apabila kami serombongan ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.